Ayo
ora wis kandha aku wong desa tanpa bondo donya Jaka mlarat wong tuwamu pakat aku rekoso ora yo ora rewel pokoke. Ayo Mas Budi. Adalah hohoi Pak No. Ayo Pak No, monggo sekecakane jere. Dit, tolongin Dit. Ayo Mas Budi. Lah nggih, Pak No teng pundi niki Pak No? Ayo Mas Budi. Piye Mas iki? Ayo Pak No, monggo.
kalatiku dadi kenging esmo saiki aku wis ayo lunga Mas Hoi. Ayo Pak Sukat monggo sekecakane. Lololo obah wong mati ora obah yen obah ngeteni bocah yen urip golek duit sloku bathok monggo Pak Sukat ngersake langgam napa? Ayo Pak Mi. Pencok neng tinggo. Pripun Pak Sukat pripun? Mabur maneh pencok neng pari. Ojo ngenyek yo Mas karo wong wedok. Ditinggal lunga setengah mati. Walang abang pencok neng koro. Walang biru, walang putih. Bujang meneh yo Mas, orang gluyura. Sing duwe Bojo ora tau nang omah.
Pak Sukat ngersake langgam menapa Pak Sukat? Pak Lek napa Pak No? Lah nggih Pak No ngersake langgam menapa? But dilanggamke siji sikno. Sak lagu. Sik Pak Sukat napa Pak No niki? Nggih. Kadose Pak Sik, No niki. Sing duwe omah. Oh, Pak No rumiyin. Sing duwe omah to ya. Monggo Mas Pak- Karno. Pak No ngersake napa? Napa Mas Karno? Oh, jare Pak No ngersake halimau. Halimau Malaya. Piye kuwi lagune Pak No? Iki Pak Toto ya nang kene lho. Lah nggih. Lah nggih, pripun? Lagune napa Pak Sukat napa Pak No? Jatele yo ngenteni lho ning isor. Duh, aja-aja kok magetan mosok ora dikon joget siji-siji. Kok Jakarta yo siji-siji no. Jogetne siji-siji, Cok. Ayo, bintang tamu ado-ado lho. Kon joget siji-siji sik no.
Ijo.